Welcome to my YouTube channel. Sekali-sekali lepas gitar ngono kuwi nyawangno kamera, komunikatif karo penonton. Dro. Aja biyen. Rupane metu weneng kaya wong sinau aja ngaji. Lah ya ngono to Pak Jen. Iya. Sekali-sekali nyawang kamera. Wes sesuk geno anu dhewe Pak Sar. Susun. Khususan karpet ijo ning ngene. Istirahat dhisik, laren dhisik. Rokok-ngerokok dhisik. Kopine lho dhewe nang cintane. Kita bareng. Iya, sabar. Wes ae.